Nah, muga-muga ketok ya, Duk ya. Muga-muga ketok ya pemirsa. Entar ndek rene. Kita nambahi kurma ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi ya pemirsa. Jadi ceritanya kan kemarin kan Mas Dimas itu bawa itu 12. Terus Mbak Ida telepon, anu Bu, ternyata jenengan kan kemarin sing tak maksudnya sing wis dilis kan jumlahnya mek 6. Engko sing 6 ben dijupuk neh Sriwi Kutil, soalnya enek sing urung dijupuk kupone. Ya ora apa-apa. Jadi saya mau ngasih ini yang kemarin titipan 6 nggih. Wis pokoknya untuk wong-wong sing sering di contong. Oh dibagi-bagi yang dik Dewi bayi kita tambah lagi termasuk entok apa entok iki lho kan contohnya bawa sini ya iki jadi ini kemarin titipan dari Mbak Indah sama Mas Dimas ya udah Bu untuk anu apa yang sering bantu ibu konten yang sering tak contohin ini maksum Makjah Deyat mbahnya Slamet sama Mbak Kani yaudah yo. Terima kasih nggih Bu Ari Singapura sampun berbagi rezeki kurma. Ambil lagi nduk 6 nduk. Tuh ini itu. Mbak Makjah. Ya Allah, maaf ya Allah, boleh Bu. Ya Allah, nduk maaf. Halo. Ya Allah, maaf. Intan adik rene gak ketok kok. Intan adik rene ketok ora kuwi kok. Aja. Makjah kemarin wis apa ya dapat jajan dapat anu wis aku karo Dik Dewi punya inisiatif wis anu Mbak Makjah dikai mentahan wae ben kena tinggu mbah apa dhewe kono tinggu apa tinggu tuku jajan dhewe apa tinggu tumbas klambi dhewe terus lha sampeyan wis kok kekno Dik wis tak kekno Dik ingu ya sikingku aku sisan iki ya. Zero lupat monem boleh sumuk pemirsa mbuh ki mah koyo udan menawa ya sumuk awane yudan ya Intan sambat utenge loro ket esuk mau cekot-cekot tuh utengku ngono terus tak kongkon ngekeki minyak kayu putih sing lembut wes ayo ke tempatnya maksum dulu dong lagi urung ini mongkon ya ada gampang ya waduh tutup rek tutup nah ya wes ayo bawa satu-satu sing Makjah ngono mak montor piye Intan nggawa tas terus tak goncekno ngono ya jare sambat perutnya sakit lah ya ora wes ayo aduh cus maaf ya pemirsa mbuh ketok mbuh ora ki Mang sampai tempatnya maksum langsung ning pawon perutnya rondo sakit perutnya sakit Assalamualaikum Maksum. Waalaikumsalam ya Allah Deyat iso Iki Maksum iki Mak. Loh, Lek Sum gawe pesenan meleh Lek Sum. Oh, dapat Itu siapa pesenan. Mak?
Leksum juga menerima pesanan lagi pemirsa. Dapur resik nggih pemirsa. Nah, iki ape acak meneh. Pesanan saking sinten Leksum? Mbah Supi sok bodo. Oh, gue bodo. Kula bodo nggih pun pesen ora usah masak Leksum. Diat. Oke. Ini mau tak kasih apa? Puasa Leksum. Tapi di mamku sore ya. Iya. Rahasia lho Tan, dimakme kok sore lho aja saiki. Sini lho. Sini lho. Intan wetenge loro, tidak boleh cerita-cerita menawi ajeng men ngoten lho. Mita nggih, Dek. Nggih. Dek wingi kula teng toko petukan Mbak Mita. Nggih. Toko 66. Golekno parcel Sriwikutil lek Zum dalem. Kalih Mas Dimas nggih. Oh, Mbak Mita sing ngono. Mas Dimas Dek Kinara, Mbak Indah. Mbak Indah goleke parcel go Sriwikutil maksud aku ya go Sriwikutil ya Allah. Dek banyak sekali. Iya. Aja dianu saiki lho Tan rahasia lho ya. Pinter wis gede Dek. Iya, alhamdulillah belum pernah bolong Lek Sum. Nggih Mbah Yat sampai 20 anu. Tan iso nyutingno ibu kene Tan. Ibu tak duduk mbek Lek Sum ambek Mbah Yat. Kene lho ya. Intan duduk ae. Nggih, ngene ya. Ketokno ngene ya. Ketok Lek Sum duduk ngene ya. Ngene ya. Ketokno ya. Monggo Mbah Yat, mriki Mbah Yat. Ketok Tan. Ketok. Ketok Mbak. Itu kita bahas lagi tenang, ketok. Matur sembah nuwun nggih niki saking Mas Dimas kalih Mbak Indah. Kula nggih matur suwun. Matur nuwun Mbak Indah, Mas Dimas. Kula diparingi panjenengan. Mugi-mugi rezekine kathah. Amin. Lancar. Amin. Sehat. Amin. Nggih, Mas Dimas, Mbak Indah. Nggih. Dadah. Ya Dok, Mbak Indah Mas Dimas ki wis tak sampekno. Mak ya karo Mak Sum. Lah wong ngeten nih anu Bu yang itu loh. Pokoknya ibu yang sering dianu yang bantu-bantu masak itu loh Bu siapa? Walah Deyat Lek Sum aja aku ngono. Dadi kan mboten seanu mboten soalnya kan Dek wingi bagi-bagine pancen kangge teng merah mriko bagi 1.250 ngoten iki. Lah kula di Dek wingi diteri 12. Dadak Mbak Indah esuk-esuk telepon. Engko ngengehno loro ya Bu, ternyata enek keri sing loro urung dijupuk. Oh ya wis berarti engko Ibu 10. Mbak sing anu, Mbak sing kono. Wong kono Lek Sum. Sing penting kan sing kemarin sing wis tak dono Mas Dimas Mbak Indah enek dia, enek Lek Sum, enek Maja. Terus niku lho selamat, njenengan ngertos selamat kali Mbak Tani sing sakit mripate sing loran. Jangan ngertos Mbak Desi almarhum. Lah nggih niku kan pun iku lho lek semade sekolahan sing Liza yo ora mikir nggih terus engko tak sampekno langsung Mas Dimas Mbak Indah. Nggih pun iki nggih ditampi nggih. Ampun ditingali king anune sing penting tulus ikhlas Mbak Indah kali Mas Dimas tak sampaikan. Matur nuwun boten enten. Boten sakit pokoke wis langgam iki pokoke iki wis matur nuwun alhamdulillah. Alhamdulillah sami-sami. Nggih pun Nduk pateni Nduk. Terus Tempatnya Maja pemirsa ndekne untuk gak semangat kudu loro mak wetenge. Wetenge kudu loro. walah. Kok tak kroi ya? Kroi. Ndak tak piyekno. Tak urut koyo ndengi nganggo apa jenenge ngono kuwi lho Mak. Hot cream, iya fresh care. Mak, iki untuk titipan kanggone Mas Dimas karo Mbak Indah. Pokoke mae kula Mbak Indah Mas Dimas matur suwun. Sampeyan wis selalu ada ning gone keluargaku ya Mak ya. Wis aku ki gak iso Mak ya ngantek. Iki saitik ya Mak ya aku matur nuwun Mak ya aku saitik. Terima kasih. Kuwi kasih nama aja. Terima kasih ya Mbak Indah. Mbak Indah Mas Dimas ya. Sami-sami. Semoga diparingi rezeki sing kathah. Amin. Sehat ya Mbak Indah. Amin amin ya Allah. Amin. Aku tak langsung ning Gadu. Sama nang Mbah. Coba. Sak pira kumbane? Banyak. Alhamdulillah rong truk. Intane kumbane mok sithik-sithik saiki bendino diumbahi dhek. Oh, kudu mulai ya Mak, megake ora penak awake. Iya sama-sama, aku juga
Terima kasih. Iya. Sampean nek tak jaluki tulung tak gudaki sampean ojo bosen ya, Mak. Pokoke kan Iso nek pas iso pas selo yo, Mak yo. Waktu Kadang merisi, koyo ndek pokoknya. ini pemirsa arep njaluk tulung wis ning gone Bu Cari. Wis gawe panggang ayam sakmono kae, pesenan bancaan, ijek rowen ora ono. Ya wis Mak, aku tak lanjut. Sehat selalu ya. Iya. Tutup pintunya. Alhamdulillah ya Allah. Nih. Oh alah masih ya perutnya sakit sih semangat pemirsa. Nih tok nih. Iya. Saya taruh nih. Nah. Makan kunci Ibu. Lah piye ning omahe piye? Ibu tak budal dhewe. Melok. Ngejerene perutnya sakit. Iya tersenyum sik lah. Ngono senyume. Wis ayo kita cus. Mboten apa-apa ta sik, Bubuk. Apa? Ta sik Bubuk. Hati-hati. Ya Allah, Bulek. Ajeng tiba, Bulek. Sik alon-alon, Le. Mbak. Enak tamu, pintere Bule. Ya Allah. Pintere ya Allah, Bule. Mas selamat melok bulike diopeni bulike ketelak caili. Iya, Mbak Yun. Ayo. Ya, ayo ning gone Bule ae. Iki Mbak Intan, Le. Iki Mbak Intan, Le. Mbak Indah ning omah lah duwe putra cilik iki. Mpun atas-atas, Mbak. Iya. Ayo, Mbak. Iya. Saliman ki tangan. Innal aidi wa haji. Belum, Mbak. Belum, Mbak. Ayo duduk. Iya, ayo duduk Tan. Iya, ayo. Nek pun gegeri ngajak mriki, ayo, Bu. Iya, ayo Tan salim Tan. Nggih, salim. Monggo. Nggih, monggo. Iya, Le, ya. Duduk Intan. Ngapunten no Bulek kula ganggu jenengan. Ngapunten ki apa lah kok. Ngoten ora pentok kaya kowe. Wis aku Mbak Indah. Gak Le Mbak Indah urung sorene apa? Dia anak cilik nggih. Kene Intan duduk kene jere mah pengen ngerti Mbak Kani Mbak Mas Slamet. Kono duduk. Nah, duduk kono. Nah, petuk lagi. Oke, Mbak. Dalem. Ani ambek Mas Mas. Nggih, kula tak keng mriki. Nggih. Mas Slamet, Mbak Kani. Wonten titipan jajan saking Mbak Indah kalih Mas Dimas. Mas Dimas niku suamine Mbak Indah. Ngomong piye, Mas? Buku-buku kata akeh. Pripun, Bulek? Rezekine kan kata. Amin. Ya Allah. Muga-muga Mbak Kani karo Mas Slamet muga-muga paringi sehat, paringi sabar, paringi rezeki sing lancar berkah barokah. Amin. Justru Mbak Intan tak rezekine akeh terus men petok Amin. kene terus. Oh nggih amin, matur nuwun Mbak Kani, matur nuwun. Berarti Mas Slamet Bu puasa full nggih Bu. Nggih. Alhamdulillah ya Allah. Nggih. Alhamdulillah. Wis Mbak Yun ngadeg kae Mas Slamet kan Mbak Yun ngadeg ae. Mbak Yun sing tukang bagian nyuting. Ya toh. Amin. Moga-moga Mbak Yun rezekine akeh. Amin. Seger waras. Amin ya Allah. Sehat. Amin, Bulek. Panjang umur ya Allah, kudu dengake panjang umur. Matur suwun Mas Slamet ben iso ndampingi Intan. Supaya panjang umur terus, supaya sehat terus, supaya ben ketemu Kani terus. Amin ya Allah. Intan pun geger ayo Bu dah ning gone Mbak Kani karo Mas Mot ndang disampekno konggone Mbak Indah karo Mas Dimas. Yo ayo kula ngoten. Mbak Indah ini. Mbak Indah kok iso ene le ya, soalnya duwe adik cilik. Ya. Dua-dua maksudnya.
Mboten napa-napa kersane, Bulik. Pun kersane. Wis Tan. Intan enek sing ape mbok omongno karo Mas Slamet. Yo ngene, Dok Tan. Muga-muga Mas Slamet paringi sabar kaya Intan ngono. Intan sabar apa ora? Paringi sehat terus kaya Intan ngono. Nek Mas Slamet senengane resik-resik nggih, Bulik. Oh, nyapu. Intan, isah-isah. Isa-isa nggih nyapu. Ngumbahi kambi. Intan niku senengane nggih ngumbahi klambi. Enggak kula Nggih jenengan kan tesik tangane sakit. nggih. Berarti Slamet nggih, Bulik sing mbah-mbah. Nggih. Kita piye nyapu. Iya. Baik kambine kula ki ambak, tangane nggih. Jadi Tangane nggih. lah nggih Mas Slamet kalih Mbak Ani niki adalah empun yatim piatu, empun ditinggal kedua orang tuanya dan Mas Slamet iki sejak kecil sampun derek bulike nggih jenengan nggih, bulike ini. Terima kasih Bulik, mugi-mugi jenengan rezekine lancar. Nggih nek Mbak Kani kalih Bu Titi. Nek kalih Mbak Titin berarti ponakan nggih. Ponakan le. Kula kalih Titin niku. Iki nggih ponakan, tapi kan ditinggal buane pun suwi. Ampun suwi. Oh, Pani. Mereka itu pemirsa gangguan di penglihatan sejak kecil nggih Bulik. Dadi mau kesana dalan diapalno sik. Dalane diapalno. Nggih pun Bulik. Iya. Mas Slamet, Mbak Kani, Bulik. Kula matur suwun nggih, kula badhe nyun pamit rumiyin. Malah kula sing matur nuwun kalih Sami-sami. Sami-sami Mbak Kani. Niki ceritane kula napa nggodhog tahu, tapi pun tak pateni. Badhe ndamel Intan pengen ndamel sambel tahu mengke dalu. Ngoten. Nggih pun Bulik. Sik, Dok. Assalamualaikum Bulik nggih. Ya Allah. Oh, berarti jenengan iki berdua kalih Mas Slamet nggih, Bulik. Ada kasur di sini. Lah Mas Slamet bubuke, Bulik? Bubuke teng ngisor, kula teng dhuwur. Digelarke kloso ngoten, Bulik. Mboten purun kula jak. Mriki mboten purun. Mboten purun. Gelar kloso. Iki dapur, Bulik. Oh, nggih dapur kamar mandi, nggih Bulik nggih. Kentilem ki ambak nggih Mboten purun. Senengane teng ngisor ngeten iki. Kula. Nggih nggih jenengan sing atas. Nggih, nek dalu nggih celak-celuk mae. Mae ngoten nggih. Daleme bersih apik, Bulik. Insyaallah Mbak Kani. Mbak Mbak Kani nek bodo. Ya Allah, Bulik ketinggalan kalih kula. Nggih, pokoke selalu kalih jenengan nggih, Bulik nggih. Mungkin kula ajeng jalan-jalan nggih kondo. Mak, mae jalan-jalan leng, yo ngono mbek nyapu. Seumpami disukani pamane enten kasur alit ngoten nggih ndak boten purun, Bulik. Napa senengane teng kloso ngoten? Mboten purun. Walah, Bulik. Senengane wonten kasur spray elek-elek nang nggih spray. Oh, nggih. Mboten purun ki mbak. Oh, berarti langsung teng kloso ngoten mawon. Nek awan ngono kula jak tilem mriku nggih mboten purun. Oh, alah. Kuping biasa. Nggih. Kalih ningali TV ngoten nggih, Bulik nggih. Nggih pun ngeten iki. Menawi adem, Bulik nggih. Lucu kok. Ini selanjutnya 2, Dok. 2, ambil 2. Papa 1, Bunda Dewi Sumbi 1. Nah, Sertijan, serah terima jajan. Sertijan. Dari siapa ini? Dari Mbak Endah dan Mas Dimas. Mbak enak. Amplope menunggu tanggal 25 dari YouTube masing-masing. Kurmane nanti ambil dhewe ya, Dok. Mbak Indah, Mas Dimas, ya wis diparingi sing. Duduk diparingi nek iki wis ana jajan neh, ana sirup, entuk makroni, entuk marjan. Piye, Dok? Piye? Iki lho tuker, iki lho Dok ape tuker ning kene golek sene kene. Pengen gampang. Abang apa abang? Koko pandan. Nek sama nuker gak seneng gak apa-apa kuwi eneng, Cek. Koko pandan. Oh, seorang. Koko pandan. Orang. Nek koko melon. Oh, nek kiro-kiro, iki mbak iki tumbas kiro-kiro.
Baik masih versi gede, masih versi cilik. Ki mang ditelepon, Bu, kuwi kanggo Bunda Sumbai karo Popong Mini. Ki mang bar kok kene Bu niliki Kinara ngono. Lah Bunda kondi membelikan sesuatu untuk Sriwi Kutil ngono sing indah. Jolali ya Bu sing loro kuwi engko kekno Repa karo Bunda. Soalnya Repa kan wis ape menempuh hidup baru. Iya, Pak. Paling bar bodo iki pemirsa. Apa anu, Mang? Aduh sapa ndak? Maksudnya ki omah-omah ngenggoni omah anyar dhewe kuwi lho, Dik. Aneh kok terusan aneh. Wong mangan jajan jek enak kon mbok kon mikir gawe kopi ibune esuk, gawe sarapan. Ya. Wong aku ta iku jam 09.00 diguyang. Oga. Ngono ki semua karena nanti kebiasaan, Nduk. Suatu ketika bojomu arep mangkat kerja, wisuk nu ki wis secara otomatis tangi dhewe, Nduk. Oh, ngono. Ya pinter masak dhewe sok mben akhire. Bojo kudune sing isuk tangine. Ndang Ngono. Ndak macak sing cuantik, wedaan. Mas, sampean pengen apa, Mas? Kudu mbok tawani. Mas, anu Dek sambel osek ya digawekno. Coba aku esuk gelut. Ya kan semua rumah tangga kan memiliki cerita masing-masing ya, Dek. Ngono lho. Ya sudah. Ya, terima kasih Mas Dimas, Mbak Indah, berkah selalu, semoga rezekinya nular, semoga ditambah nah rezekinya. Amin. Pokoknya panjang umur, sehat Amin. selalu, semoga bisa menjadi ibu dan bapak yang bisa mendidik anaknya dengan baik. Amin. Makasih ya, Nduk ya. Iya, terima kasih juga Mbak. Iya, no. Delok tok gede lho. Wis ready jajane. Sik kowe. Kerupuk enek, Jeli enek. Iki Dek bengi kan nyugoi Dik Rapa karo Mak Dames. Mak Dames yo seneng ager-ager, Nduk. Sampeyan piro, Guys? Aku beli kilonan, guys. 1 kilo 28. Lah kuwi Ada tuku. Maune nek isine terus isine entek terus tak isi ulang, Nduk. Ngono carane. Ngono. Aku yo ape tuku jeli. Oke. Nah, demikian nggih pemirsa konten pagi ini tunggu dinungo yang terbaik. Iki engko nek urung senyum, Ibu urung iso mateni. Nah, senyum sik. Iya, perutnya sakit tetap semangat nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit yang diparingi sembuh, pejuang garis doa yang diberikan omongan yang saleh-saleh nggih pemirsa. Intan pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.